Waspadakno ker para satriya-satriya Tirta Budaya, Mas. Opa. Opda. Wani-wani nyolong bendaraku biar Dewi Sinta anggota. Coba watadakno iki ana Manorawet digetih marang Sri Ramu. Man, Anoman kowe wani ngiyak-iyak ana sajroning kraton. Kalengga diraja man. Aja mlayu man kowe yen pancen wani karo aku iki langgodo adep ana wae. Anggodo aku ora bakal wedi marang liramu iki Anoman ora bakal mundur. Wah. Risma. Yo. Hey. Ayo lo Pak Udi. Wah. Opa. Wah, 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 wah. Kowe mlayu nang ulon tak tutupi mangulon mlayu kidul bakal tak tutupi nang kidulno. Mang ya iki anggodo waduhe satriya ning Alengka Diraja. Hoa, hoa. Hae, hae, apa? Yo. Ayo prakanca-kanca waspadakno iki. Kan sak yagodo bersak sajroning lalayonku, Mas. Anggota ora nrimake yen Kalengka Diraja bakal tak obong. Tak obong. Yuk, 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 yuk. Mas Ating saka Trenggalek matur nuwun rawuhipun saking kanca-kanca. Sumber Gedhong rawuh matur nuwun. Yo yo yo. Hey hey hey. Op. Yo. Op. Coba kaya ngapa waspadakno wong Alengka Diraja. Ya iki lho Anoman sing kethek putih ora wedi getih. Oh, aku bakal mboyong ratuku Dewi Sinta. Sing kala samono kae boyong dening Prabu Rawana Raja. Bakal tak oyang, bakal tak gawe geger. Kalengka Diraja bakal tak obong. Ya ya ya. Ya ya ya. Yo yo yo. Yo. Ya ya ya. Lo. Yo. Yo.
ya lo hae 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 he a he a hae hae he a hae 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 yo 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 ya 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 lo he a yo ha ye yo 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 ya lo ye a ye a ye a ye a yo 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 ya lo ricek kumricek lemise bos tangka sakela maneh rapane bos tangka nyang kaget aduh rika beton apa bungkus batang diku isin apa ricek kumricek krimise bos kaget aku rika beton apa pupun betah ibu isin apa masih it katuran minara masih it anggota yen pancen kowe Sakti Mahabara. Ayo siji saha siji ayo dibuktekne sapa sing menang kanjeng Palakan. Ngono sajroning kraton Ngaleng Udaraja iki wae. Anoman-anoman anggota. Oh, maju anggota. Manano aja kakean sumbar kowe. Iki anggota maneh. Aku ora bakal mundur yen urung nimpakake dening sajake kaya ana geni murah-murah ana sajroning kraton Ngaleng Udaraja. Wih. Kaya mau saka pawongan sing jeneng Anoman Obong kraton Ngaleng Udaraja bakal nyulik dene Desa Wisasenta. Wih. Hei, manaja mlayu mandheka dhisik iki lho anggota. Adep ana anggota. Was Rindu mawur mangabara-bara-bu rahat tengarane acure gok makuru gongso tetak kadya wonula ora prajiting turangga esti rakata Dojo lelayu sabe
Ah, jebul Anoman kok. Anggota aku ora bakal mundur. Yang durung matane siramu. Yang kaya no ayo adu aku sektane no ing sore iki Pak. Wah, hei, ya, hop, wah, hei, hop. Anggota kate mlayu ning ndi kowe do? Aku ora bisa mlayu, Man. Kowe cilik ning rasa, Man. Iki vitaminmu apa, Man? Hop. Tanpa nono iki Anoman kowe mati dening aku. Wes. Ma, kowe arep mlayu ning ndi, Dok? Aku ora melu mlayu. Anake aku iki golek kasekten iki tanpa nono. Iya, Mas Budi wae. Oi, mati dening aku kowe do anggota. Iki lho, was. Hei. Opat. Wah. Seger. Wis to. Manut to galang wae. Ayo. Iya. Iya. Lo. Iya. Iya. Iya, iya.
Panyuwun saking panjenengan Mbah Karji woe ngaren. Kamangka woe ngaren iki wis ping pindho lho. Ping 3 awake. Woe ngaren mesti kudu eling. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung eling tambe murine najan isih enom mesti bakal tuwa tinggal aku musarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan boy ngaren kudu eling yeah ya oh Sabi bergun wonten tari anggodo kalian anggota man menika wonten tari kucing tandha mawa adikku sing paling ganteng sak Tulung Agung manisnya Tulung Agung sapa to iki Robi Maroko. Daya Pak Mirun. Lan niki wonten panjenengan Bapak Jupri. Sabi berun wonten tari anggota kalian nolongan. Menika wonten tari kucing tandha mawa. Ayo lo Mas Tut, Mas Budi, Rompi, awas Rompi, yo. Wah, ayo lo Pak Udi, gebese. Kami ngatur kawan ini ngadu patah panjibun dulur-dulur para suku. Wonten panjibun Mas Farid, lalu ki panjibun Bapak Bayan Sakwargo, tokoh-tokoh seniman cipta budaya. Ya. Iki larang lo
Mas Budi. Heu, heu, heu. Yo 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 yo. Ye. Lo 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 lo. Hae o hae ho. Ya, hois yo. Ye o. Ye yo. Lo lo lo. Ya. Ye ya. Yo. Ye yo yo. Ye oh. Oke, terima kasih. Ya. Bepancang Panipun, Bapak Kapolsek, tim keamanan dari Kecamatan Bendung, Gondang Tulungagung. Selamat datang. Terima kasih atas rawuhipun panjenengan untuk mengamankan jalannya ketertiban saking Turangga Cipta Budaya. Yo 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 yo. Hos. J H Hos. Lo. Hos. Z Hos. Lo. Hos. H Hos. Lo. Hos. Lo, dos, lo, so, hos, dos, lo, yeah. Ayo. Oh. Sarang
Mas Bajul, kanca-kanca lejar penggali Mbak Kimoti, Dek Anis, Mas Arhulun, apapun. Kong maju kong song Ayo. Lok. Lok apa gar jalo apa wah sapa kon ngendang yo Jember awi ayo wi ngendang awi ayo yeah. Lok. Kowe jalo apa ger? Wah duit. Nyambut gawe no. Oh. Lop.
Hop. Yeah. Tresna aku nyawang repati tanja Elia kepuru Allah Entrekan Entrekan ora dadi. Ora apal. Iya. Hoe. Ayo ger. Wah. Aja kok pasne boyokku, Mbah. Pas kandasku. Oh. Ahe. Allah. Guluku, Mbah. Oh, waduh ya ora krasa. Alah apa iki? Au, oi.